Ini iki dadi wong lanang. Janjine jam piro? Ayamene sik durung teko-teko. Ngene iki lek dadi wong lanang lek ndak tepat. Ngomongke selaken cinta sekonyong-konyong kodel. Lah ngene iki. Sampeyan ki opo sih, Dik? Wong resepsi gorong buyar wae wis metu dhisik. Lah terus yo apa sampean mosok ora ngerti nang aku to, Mas? Awakmu gak koyo biasa iki, tak delok bendino cemberut. Ono opo sih, Dik? Lah kok kanthi tak cemberut. Sampean janjine aya apa, tekone aya apa? Dik, awakmu aku ngerti lah. Ngerti apa, Aku ki Mas? tresno temen ning awakmu, Dik. Ya padha to, Mas. Yo aja ngono cemberut tok ae. Padha lah aku kok tidak cemberut wong sampean ndak nepati janji. Dik, aku ngerti apa sih dadi karepmu. Heeh. Awakmu iku cemberut aku ngerti. Apa? Awakmu pengen lungguh kuwade kaya Lah ya mbak iya iku ta. Wong sampean wis nang aku ya tenanan. Wis tak omongi. Ning dunya kok ana wong wedok, Dik, kecoba awakmu sing tak tresnoni. Awakmu koyo gak temenan ning aku, Dik. Loh, ya aku temenan to, Mas. Lah nyatane ngenteni nganti ayam ini. Tapi resepsi gulung buyar, awakmu wis metu. Umpama ono apa-apaan ning dalan, sing jelas aku sing diamuk karo wong tuane sampean. Ngene, Dik. Hah? Saiki yo Hah? awakmu aja kuwatir. Jero-jero minggu iki wong tuaku bakal ning omahe sampean nglamar awakmu, Dik. Loh, ya harus to, Mas. Heeh. Rokok mau Loh. gak dianu sampean. Masa sampean rene ra ngomong rokok. Kentekan. Aku gara-gara awakmu mau iki. Udah awakmu ya. Terus ditinggal nek. Iya nek meja kono. Ya wis. Aja nanti lho ya. Ya, heeh. Aja selingkuh. Oh, enggak. Temenan. Aku wis cinta loh nang sampean loh. Kok pas selingkuh awakmu? Ora. Nah lho ya nek Nggih, heeh. tilu ayo. Iya. Ini iki wis ditinggal maneng. Sik kait ketemu. Lah, sampean kok di kene, Mas? Ning biahe kowe iki mulai mau. Loh, Hah? aku kan Riko ngomong pamit nih bapak, baru ibu, baru caca. heeh. Ngomong atine nanti. Kate nang pasar loh. Nah, terus saiki kono di taman kene. Loh, si aku kate ketemuan. Iki wis mulai carpake wis ketemu wong ning pasar. Lah yo, lah wong iki sak dalan. Walaupun gak dalan tapi lek janjine wong tuwa, lek kapan ning pasar ya ngomong ning pasar. Janjian wis apa? Ya sing ngenteni pacarku loh, Hah? Mas. Sing ngenteni pacarku. Duh, gak bahaya ya. Yo lo enggak lo Thomas, lah wong wis zamane. Wis zamane 2026 iki lo. bener 2026 tapi lho Riko ngomongin ning bapak, Heeh. ngomongin pamit ke pasar. Lah saiki ujung-ujunge ning taman sing ngenteni wong teker udanan mulai mau. Boleh ilang kok. Sabar, kesemu. Ora ati nutupi kesalahanmu ta? Ya enggak lo Mas, makane ngono dhisik. Sik. Kon ngomong ning aku tresno. Nyatane Dik aku sih ngono. Ngono apa bukti wis ono aku sing dilu Dik. Tresno barekan. Sopo iki? Hah? Nah, iki arahe. Mbok dirungokno dhisik aku omong. Aturan kudu ngaling Dik, Om Dik. Sampeyan ndak eling ta nang Mas iki. Gak eleng, jelas pacarmu iku. Lah iki wis Mas kandungku mosok ndak eling sampeyan. Lah wong iki sing tak Ya apa Dik? Mas kandungku Mas Arifin. Ya Allah, wis Besok Dik. Dan Yanti, sama delok sik ta. Jelasno. Ngerti aku Dik, ngene aku saking tresnone bare awakmu. Wis ngerti
Mas. Apa? Mana no? Siapa itu sepurane? Mas iku. Rasudi. Mas Karmawan. Jaluk sepuro. Heeh. Gampang lek ngomong jaluk sepuro ya. Wong mari gepuk terus jaluk sepuro. Lho, akeh tunggale nduk lek kaya ngono. Sapa iku? Mas Karmawan sing Karmawan iku sing pacarmu. heeh sing mbok kate tak kenal no. Kaya ngono kuwi kelakuane. Wis gak usah diterusno wis. Golek liyane wong lanang akeh nduk. Kowe ora usah wis. Dik. Hati. Ngomong sing kena, aja sampai putus sampe dhewe. Tak sudi nrimo Oh, tak aku. rajuni. Iya. Wah, gak ngerti, Dik. Sik tolong-tolong adek jangan, Dik. Itu Mas sepurane lho. Ndak. Ngateni wis. Yan. Riko lek nikah tanpa cacak gak kira iso munggah ning dhuwur Ya ora, pokok sepurane. Ya, gak kate njuk sepuro. Mari gepuk loro era mau njaluk sepuro. Wong aku dikelang. Akeh to Mas. Akeh to Mas. Yo balas. Mas, Akeh to Mas. Mas. Sepurane, Mas. Teman ndasaken aku ta. Apa? Sepurane, Mas. Sepuro. Kok aku dadi rondo. Sapa kamu dadi rondo? Rabiye guru kamu dadi rondo. Ate njaluk sepuro. Kon lek kepengin nyedheki anti, kepengin njaluk sepuro sing tak trimo kudu ana syarate. Apa syaratnya Mas? Apa? Sanggup oga-oga. Yo ngono dhisik, Mas, kok ngomong sak. Wes kari jawab ae. Sanggup apa enggak nerimo syarate? Gelem atine lanjut apa enggak? Demi awakmu Dik Yanti yo. Apa tak lakoni Dik yo? Ngono ya. Mas, sanggup. Dadi ndelok tresnane awakmu koyo apa? Lek pancene sanggup teko kono, Yo. ndodok rene karo melet. Ana koyo asu Mas. Loh, demi perjuangan. Kabeh ku wong butuh perjuangan. Gak moro-moro enak. Wah, awakmu gak ngomong di tak kira wong lanang liya, Dik. Hei, Oke, Mas, Mas. Wan. Loro iki mbok kampleng iki tas iki loro. Awakmu brangkang teko kono keberatan. Oke wis turu Aku wis kadung tresno kaya. Heeh, timbang awak dhewe putus. Wis koyo kerek mangan belung aku Dik ngene, Dik. Gak apa-apa pisan to Mas. Kok cek kejem Dik. Ya ngono jen mate wis tak. Gelem ta ndak lek dak gelem urung balik ae wis. Ya gak. Loh, sik ta. Yan, minggir. Aku ki tekon karo Karmawan. Aja mbok alang-alangi tok. Dadi ndelok arek iku lho, pancene tresno tenan apa enggak? Lek pancene ngomongi lek tresno demi apapun akan aku lakukan. Coba tesen saiki ning ngarepe mata umum, Dik. Jajal. Berangkat. Aku lupa aku. Kok berangkat iki mbek aku beniko. Saiki berangkat Iki nek saking aku tresno karo awakmu tak lakoni Dik yo. Demi awakmu Dik. Nyuwun awake dhewe yo. Aku tak ketemu sesama. Dia baru muncul kan kok. Iya ada. Tak tahuan gelem. Lah gelem ta ndak? Lek gelem ya lanjut, lek gak gelem ya wis. Mau enak-enak iki kok. Kok dia melasir Karo melet, karo melet. Aja ngene to, Pak. Iki Lho. yo calon ibumu. Lho ya wis ngerti calon ibuku mangkane akan aku delok. Lah yo wani apa ndak ngono. Lah ya wis bener ayo ngaduk. Lek ngene tak sepuroni lek ngono ya. Berarti ngene iki aku kan ngerti sejatine awakmu cinta tenan apa enggak karo adikku ya. Iya. Mangkane Karmawan ojo syukur-syukur gepuk delok dhisik silahan silai wong koyo piye. Aku dikelangan, Mas. Lho. Dijepek wong liya. Ngerti lek wong wedi kelangan tapi ono carane duduk koyo ngono kuwi ya. Ya. Jadi ya untung karo Masmu dhewe dilek karo wong liya. Sekarang itu zamannya zaman pidana hukum. Wedi lek kena hukum kok. jenenge wong Iya wis. Krisna Mas. Lah ya ngerti. Iki lek belani sik sampean niki tenanan apa ndak hubungan? Ya, Mas. Sampean tenanan apa enggak ada hubungan karo adikku? Kenalan aku sampe berangkat-berangkat. Oh iya iya. Iya bener. Saiki Iki Yanti aku, Mas. ngono ya. Saiki gak Yanti temenan ora ning aku. Kok temenan to Mas. Nyatane Umpama sampean tenan iso sayang aku ayo lek pancen tenan. satu Mas. Hei, ya diwasi-wasi kok ora enek masih rampung-rampungan. Iki aku kan berangkat balas aku. Mau nemplek titik to Mas. Masih nyemplek titik ya disungkani mbok masih. Mas Devin, suarane sing akeh Mas yo. Ya wis. Anu, aku wis ngomong nih sampean. Nggih. Minggu-minggu iki wong tuaku bukan ngomong sampean yo. Heeh. Sing lamar sampean.
Aja kuwatir Mas yo. Tanteni ya. Tanteni tekamu karo wong tuamu ya. Urane Mas. Iya. Urane Mas. Iya. Saya maneng, Mas. Oh, enggak bisa. Oh ya. Wan. Tenan sih. Sangon iki Mas. Sik dhisik rungokno aja so ngasangu ae bayaran gorong sangu. Apa Mas? Sesuk enek acara ndak? Gak ono Mas. Kira-kira jam sakmene iki wis. Ya gak ono. Kayak nek rene meneh ya. Kampleng meneh Mas iki. Urane Mas yo. Ya wis. Ayo. Oke. Hati-hati, Mas. Tanteni di omah tenan lho. Yan. Mangkane to, wong iku lek misalkan bener pacaran yo pacaran, didelok-delok dhisik. Lek pas koyo awakmu ketemuane ladang ning pinggir embong ngene iki. Janjine sampean moro-moro nang dhisik. Kate gak kene-kene wong aku ki goleki sampean lho agar turut sawah, turut pasar tak golek setiap pojokan gak enek. Ndak cah sampean moro-moro nang kene. Yanti. Apa, Mas? Ki mau koyo ana dukun tukang jaranan kemene-kene ya. Tilon mesti kesurupan iki. Lek cuma lagi kesurupan to. Mbak. Hei. Seta. Aku dikeloni ra dibayar. Aduh. Ngomong sing kena. Mumpung. Aduh, iki barine kenong tek lagi barine. Mumpung burung kenong tek iku. Yan, ngomong yan. Hei. Gantong, kan kabel. Lungono seta. Lungono sik. Ngono saya. Aku wis duwe Mas iki. Aku perlu kok sampean golek seno liya. Sampean golek wong wedok liya mulai aku ndak ono untune. Lungono sik. Mulai aku elek. Lungono dhisik ta lah. Iki duduk seno. Lu apa iki? Wong wedok ayu kowe ngene iki susune ya. LC. Lungono dhisik. Aku Mbak, mbek Mas iki wis mbobot 5 wulan. Aduh, ngomong sing nak. Aku boleh sih ndak ono untune kok ndak ngarep ra aku. Aduh. Lungono sik to. Tak Mbak. kuat. Sampean Rungokno sih. Mbak, Ya Allah, arek kira. sampean lungono dhisik, Mbak. Sampean mosok teng kula lali. Aduh ya Allah. Ono banyu kendel. Kembang kono. Tengok sih sayang. Lah yo sik to ndak iso omong. Lah sampean mosok teng kula lali. Aku sing nyati arek iki iku sing ngumbelen niku lho. Mbak. Kayak ngono kuwi. Lek jahat-jahat aku ndak arep nang pean wis. Lah terus sampean iki sapa sih, Mas? Adik kandunge. Lho Yanti kae to. Heeh. Lah kok gede kondo. Aduh re. Lho ya opo lah kok gede kondo. Aduh. Sik meneng. Iki Yanti yo. Iya, Lah kok Mang. ayu kondo. Mangkane Kok ayu to. kon. Wongku aja moro-moro geger, aja moro-moro pas moro ngamuk. Lu kate gak ngamuk ya apa aku ya cemburu to Mas. Nguwasno sampean digandeng kok ini sampean lo gandeng aku ya jarang. Ya bener, wong cemburu. Mangkane rungono dhisik aja njaran dhisik. Niki ra enek dukune jaran. Lu soalnya akeh wong kan ya aku isi to. Dadi wong wedok kok aku elek digolek sing ayu. Lu digolekno ganti. Yo mau aku gak terima. Lah terus saiki lek ngene iki buka tambah isin. Ya apa ngene iki Lu wis. sakjane ya isi tapi ya wis kari kandung ya enggak wis. Ilang isine. Ngono. Sik ta meneng kon kok ayu nduk. Lho yo wedok, Mbak. Walah wedok kok yo. Heeh. Ya kok ndak eling biyen. Aku eling Mas.
Biyen yo sik cilike. Tak gawa nang tengger. Meneng dek gubisan. Iya Jaluk cek mut nang akeh sik cilik ngono lho. saiki Iya ono lho, ya. Kan dolanan. Perawatan. Lah iya sing sampean njaluk mut nang aku. Mutno gak ngene ya. Iya eling kok kawan. Heeh, eling. Walah, kok yo ayu. Walah. Ya jenenge saiki ki apa iku kan wis perawatan lho. Ya wis. Aduh. Ben nada banyu mangapune banyu udan iku. Ya aku tak ngombe sik. Lucu. Lah ngono iku wis ya opo jaran dhisik. Makane ya. Gak dirungokno dhisik. Lah kuwi lek misalkan anu ku nggon omong sing genah awakmu enggak ngapa panas-panasi. Lah ya, Bang. Lah wong dikandani Nah, muter-muter. Erna, lho aja ngombe banyu peceren. Aduh tambah gak karuan arek iki kok. Lah aku Wis ngombe aku sik ngelak Mas. mangkane aja bengak-bengok. Lho kate gak bengak-bengok Mas sampean ngene iki. Ya lara atiku iki, lara atiku Lah, iki Mas. Kliru. Lho kok iso ta? Ati iki ning dhuwur. Walah tak kira kene lali aku iki lara atiku Mas. Lah kene apa? Sidur lancap kok. Ya wis saiki kan wis jelas wis ngerti ya. Lah yo, kok yo ayu tenan yo aku. Iri aku iki. Ah ya wis lek anu ayo perawatan padha ning salon kabeh. Yo wis ayo sik saiki. salone.